Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Cangik, Mbak Limbuk, Pak Cahyo Kuntadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang, dagelan, sinden, pengrawit kabeh biru. Nggih, Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan mbangun kota Ponorogo. Oh, nggih, werdine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Biswa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres, leres. Pake biru, kula ya biru. Nggih. Nadyan to tekan dalan balik mulih meneh ngene. Lah kok balik mulih meneh? Wong sirar nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lho batik biasanya lah nggih jagong. Lah wong ini iki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, Budpar. Telepon ternyata biru, Bali mulih melih Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujune kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho napa mawon enten Pak, putih menduwe kula kok Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggane putih ngoten. Wah iya, apik. Bergat. Lek pamane kostum ireng nenggo apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok langgeng. Oh, ireng. Ireng ki ya nek werdine ora mung biru tok kok Pak. Ireng apakah wardine? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Eblek wayang ya rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal, aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngoten lho Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahyo Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Gosek to, terjemane oren ki apa? Oren menika ora tau leren, Pak. Wah iya. Ora tau leren le nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-atok gadok piye mulih nggawa dhuwit ngono ya, Pak. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok, Pak. Nggih. Niki dalam rangka gebiar budaya Mataraman Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres. Nika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Ngoten ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres nggih. Nggih, nderek Mangayu Bagyo lekasipun menika Disbudpar Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki, Pak. Nggih. Mugi saged berkelanjutan. Amin ya untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai iki. Bungkal pancen desane jenenge niku kok, Pak. Loh, Gareng yen nang ngendi-ngendi biasanya selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa ki para wargane do sayo rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal iki lho resikone nek nderekke dalang cerdas ki ngene iki lho. Lah sampeyan yo cerdas kok ya. Tenan iki iso koplak tenan iki nek orang iso ngikuti. Bungkal. Niki dionceki ngoten, Pak. Nggih no. Ya sak iso-iso ya, Pak. Nggih. Sak iso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok, Pak. Iya, Kak. Pancen yo kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya sak iso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa, Pak? B U N G K A L. Leres. B Bungkal gitu. B-ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD
Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini, pinter tenan iki. Luar biasa. Niki pun nanya kemeringet lho Pak, niki Pak. Yang kedua U. U menika tujuanipun Pak. U untuk untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. N sik dawa lho. Iya Pak, dawa Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk Pak, dawa. N nilai luhur yang ada dalam pakeliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing Bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan to Pak Gareng elok iki. Men tambah semangat. Pun mboten sah tepuk tangan pun. Lah ngopo? Wong iki yo mringis tenan kok dadak tepuk tangan. Gareng Tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan Gareng Tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran, beda karo saweran. Oh, beda. Uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah, iya. Nggih, mau apa mau? Niku wau U, N. N, terus G. G ya, Pak ya? Nggih. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon, yo nganggo mikir kok, Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Astagfirullah. Ora rugi sewengi 750 ngene iki. Lah nggih to, arep golek jangkep 1000 kok angele. Iya. Yo sing penting berkah barokah kok. Penting disyukuri ora lokak saya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih? Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet nyatraine Gareng pun ngeten niki tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe Wis lunas. wah iya. Le cemepak ngono. Wani gleling mergo wis lunas niku, Pak. Terus K. Kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. Kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah nggih. Ya dikumpliti dengan dalang sapa bisa? Dengan dalang Ki Cahyokun tadi satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa mau golek dulur kok ya to. Nggih, waton larang-larang malah ora ketanggap malah merongos ning omah. Betul, Pak. Betul. Kula jenengan karo kanca-kanca iki sing penting lek iso metu kok omah ngoten mawon. Iya. Ten omah ya bunek kok, Pak. Iya. Iya. Mbok kula diwangi to, Pak? Ya ora, engko tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku wis sewengi lho kuwi bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Iki ngongkon tepuk tangan karo mikir dhek bar iki apa ngono. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Terus kari dhewe. L. Larso melu ra Larso. Ora melu. Lagi umroh ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Nggih, Mas Jajak. Nggih. Menika Jajak mriki jijik. Niku lho,
semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Budpar Jawa Timur rena penggali mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih bareng nerjemahne ngeten niku kula kelingan wingi ten Blitar nggih Pak nggih. Kan nerjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih Pak nggih. Sik, arahmu ki arepe golek saweran napa piye? Mboten teng Blitar wingi lak nggih nerjemahke ngoten lho. Ya Blitar karo kene beda. Lho lah nggih kula nganut kelingan lak entuk to Pak, kelingan ki lak ya entuk to. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung mene dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti, ya toh. Mau panjenengannya Pak Ali paring dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan gebiar budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember utawi Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek ingin ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak, lali jopone. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar wayang tetep ngrembaka. Nggih. Ini ya komplite tetep ngangge gareng kok, tetep ngangge gareng. Kula ora dijak ki tetep nusul, Pak. Nusul. Wani ngeyele kok, Pak. Kula golekne kanca. Iki. Niki Waranggana domestik saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ayo. Ayo. Nonin nonanin nanin nenanen. Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Tralala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biyayine cerdas kaya ngoten nerjemahke bungkal. Niki pras ketemu jenengan. Terus? Biasane ora beda karo goret. Nggih. Kowe karo aku waleh wis aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy. Wis nek tenan, Pak. Kula niku nek entuk wong model kaya ngene iki tenan, Pak. Wis ora beda, Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya wis padha iki mekroke, Pak, pun. Piyayi Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Urung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanange kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap siaga. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to, gendengmu bocor sapa sembenakne ra bojomu, ya ta? Bojomu rambok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakro sing colong wonge kok. Aku yang gumun Mas Nyun. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berdosa. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab, duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Bro. Kabeh sing nampa telepon iki bojone. Wah, 2 kula niki. Sing garwane riyen niku. Gedhe niki. Mari ngono, keri dhewe kene kok tolo tanggapan malih dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, "Dik, lah bojomu ning ndi?" Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekah duwehne kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung dhuwit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca, wehke. Sik to. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satria Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanepsane yen siji dijawat bojone, loro dijarak anake. Wah, nah aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora ndek bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku.
umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masakne ya. Masake. Ngoten lho Pak, maksudnya ngoten niku. Alhamdulillah. Kaya apik-apik awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh iki nek plus minuse to, Lus. Nggih to, Pak? Leres. Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilakane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. Ya, ya carane malah penak duwe bojo lemu rasa golek selimut kok ya. Lah, ora golek selimut piye anggere diambung angop, keloni ngorok, ngentut, ngeces. Wis kamu lho. Loh, saiki ora enek wong wadon ngono kuwi. Sekarang itu zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis. Nyapoli kok guyu rumangsa. Lah rumangsa dhek dadi jensete kan tunggale traktor yo an. Ha iya. Aja kaya ngono. Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. Lah, leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita. Sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan. Contohnya, pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan Presiden Republik Indonesia. Loh, yo putri. Terus Bu napa kuwi Gubernur Jawa Timur ya Putri Bu Khofifah. Tegese kuwi emansipasi wanita, kesetaraan gender lah. Ngono kok. Dadi pakaryan sing kulinane ditindakne Piyai Kakung wong putri ya bisa. Ora karuan kabeh. Contone? Bong supit kae. Ora enek bong supit wedok, umpama enek lho aku tetakan meneh kok. Bong supit iki sunatne. Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. Sing nyunat ngono ya? Lho, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no tekonan. Nggih. Ning Piyai Putri niku rekoso lho Mas Gareng, kok mboten kok mbelani Mbak Lucy mboten. Rekosane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gembel bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Tur yen lairan niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten nika. Sabil, Pak. Oh, sabil. Perang sabil senes cakil, Pak. Iya, sabil. Senes cakil. Urung lek putrane ora metu-metu. Yo, dijahit ora temu dijahit diobras kuwi ya toh nyawa. Ngono lho. Wong lanang apa paling wong lanang kudu disupit pisan tok wis selawase kok. Lho justru malah lara iki lara wong letet-tetak timbang wong lairke, Lus. Wah, jan pengalamanmu ki cetek kok, Lus. Lara wong wedok ki lairne. Lara wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh, ning Mas Gareng kudu eling. Napa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, wanita adalah tiang keluarga. Lah, kula ki tiang jaler, Pak. Yoan, Pak. Wong lanang ki tiyang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning nadyan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya apa ki lek kata-kata. Dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. Lah. Nah, ngono kuwi. Kula ketok iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. Seorang istri selalu mensupport sing kakung, makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dalang kondang. Bojomu yang ngono? Ra. Di mana suksesnya seorang laki-laki karena ada wanita yang hebat, yang setia kok. Yang setia. Gini aku sukses sih bojoku ra setia. Lah nyapa? Ya kuwi mau. Ora apa-apa tapi tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. Tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa. Garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrembuke Dinas Budaya dan Pariwisata. Luar biasa. Malam hari ini sing mirsani sampai jeduk ana apa? Matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten parian nggih penonton. Yo iso to? Lho. Ya coba-coba. Kiai mrigi kok aku belajar kuning Piyai Bungkal Iya, parian coba. Pamane pripun? Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ngemut parian kan sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus didilat ki lho. Lah ora bener-bener. Ora positif kuwi ora. Ngemut dilat. Ngemut wesi. Terus ngemut wesi. Iya, sita. Karo mikir kaya ngemut wesi. Nganti kok. Iya.
Aku iso iki jane. Iya, Pak. Ngemot wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Amin. Wong ora arep rone kok dadak ngemut wesi kok ya. Tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampean saiki kagem Pak anu warga masyarakat Bungkal. Warga masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki piye to kuwi? Tuku ungkal mampir tuku es ngono lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es, ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Neh, apa neh? Lho, melih ta kula ta? Disingkas. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Ambek, kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api ya. Oh, yayine sae sanget lembah manah nggih. Sukses selalu. Ya engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Didongake wong kabeh sugih rezeki engko wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wengi iki nek engko bakale berkelanjutan. Amin ya. Amin. Dengan dalang kisah ya kuntat. Bintang tamu gareng nusul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Nembang rumiyin Mbak Lucy. Nggih, Mbak rumiyin, nggih. Nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia. Juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian zaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak Digareng. Oke. Monggo, Pak. Saben bengi Nek dhisik iya Lus, nek saiki wis 3 sasi pisan kok Lus. kok iso ngono Pak ini? Ya nek dhisik sik saben bengi Pak, nek saiki wis tuwek iki 3 sasi pisan ora mesti Pak. Tembang kok diprotes lho ora. Lah ya urung karuan 3 sasi pisan nembangke niki lho Pak. Oh iya. Nek dhisik saben bengi ya. Pak Lurah langsung gujeg karo Pak Dewan. Batine ngene, ya trah iya. Krawitan iki nek wis madang karai ngene. Seniman pilihan. Jos. Jos. Kompak. Slogane sempak teles. Aja purno lho, Ge. Semangat kompak anti lemes. Wah, Semangat kompak anti lemes. Saben aku mumbul mesti dijengglek. Madang karai. Kompak. Hebat. Kompak. Jangger kowe jengglek apa mumbul? Mesti dijengglek. Lho buktine ora enek kok pengrawit aras-arasen mongko pendandina Pak Yoyo ki wayangan. Nek tetep kompak. Iki pengrawit ngene iki sing perlu diundhake kesejahteraane ngene iki. Anggar Asmita. Oh, lah iya ngene. Sarjana seni. Dereng. Kok ora kompak, Reng? Non? Ora kompak. Ya biasane ngono kuwi, Pak. Penyusup iso ngono kuwi, Pak. Yen memajan hamong karo janur kuning janur kuning Tenono sak tekaku. Jenenge kompake madang karai ya ngene iki. ndak ngumpul to. Oh, aku rung mumbul bakal dijengglek. Selah Padang lho, Reng. Ya wong jenenge wayangane teko esuk kok Pak alon-alon wong nyat wong tuwek iki rada suwe kok, Pak. Ngetes karo pean. Iki
Seniman canggih kok. Ora mung aku tok, Lus. Kowe mumbul mesti dijengglek, Lus. Loh, kaca wis mudeng no karo aku. Mudeng iki nggo napa? Mudeng iki paham maksude. Lah iya maksude paham. Aku obah plang ngono iki pas koe. Lho, kanca-kanca, lah warga kene lak rong pirsa. Lah, wis kerep ngono. Bawa mumbul. Tekan dhuwur gondelan kuwi wesi. Aja mudhun nek urung tak jambah. Nek mbok jambah apane kudu. Wirone. Ya nek Rama Yai. Wirone. Persis kayak sapian letong, persis. Ancang-ancang dhisik. Ngono lho, mene kode letong kok pangan kuwi letong. Letong. Wong kreasine dhewe-dhewe ya, Mbak ya. Oh iya. Lho. Guna. Ya matur to, nyuwunmu ki sing kepiye? Matur sing becik karo kanca-kanca. Maksudnya piye? Maksudnya ngene lho Mas, lek aku mumbul ya kendang ana anu gareng ngono ki ditabuh bareng-bareng ngono lho. Pas mumbul tabuh iki diangkat ngono. Oh, tabuh diangkat ya. Masa radel aku memang kowe. Jeneng tembung ki akeh mula bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Nah, iya to Pak? Nggih, Purwodadi kutane. Sing dadi omongane. Heeh. Ayo iki mau lho Mas, pokoke aku tabuhana jenglengen kaya kuwi ngono kuwi pas drueng ngono kaya. Nah, ngono Mas, dituruti Mas. Iki kok nek ora dituruti mangan pager lho iki kok. Saiki awakmu sing bawa terus aku sing ngumbul. Oh iya iso. Ndang. Guna. Gak ngono kuwi jemati. Gak diangkat dhuwur ngono kuwi di. Maksude piye kowe mau lak muni to nek aku mumbul diangkat lak ngono to? Maksude diangkat ning dhuwur ditabuh siji-siji kaya awakmu mau lho. Tabuh siji-siji, oh sing jelas. Wis. Gunung, ya Pak balene. Nuruti wong Ponorogo kok. Nuruti wong mekrok ki angele kok erat. Pak No ijan gak somet mbek aku dhewe iki lho Pak No. Cakno. Langsung viral. Guna. Gak ngono kuwi. Jare ditabuh siji-siji. Munine lho piye? Munine ki lho piye ngono lho. Nabuh iki munine piye? Munine iki bareng jeng ngono lho. Muni ditabuh jreng ngono lho. Oh, ndang-ndang jreng. Oh iya, apik. Aku wong Ponorogo ora adil. Turutan ora mbok turuti uda ning panggung wong iki. Aku dhewe kaya kesenengan kok ya. Guna. Jreng. Gak mbok tabuhi rapatek. Tak dongane lara udun kabeh. Gel. Ah, bengi iki Mbak Lucy ngeblong. Lho gentenan to, Pak. Gentenan. Kasete ben beda. Iya. Gentenan. Pancen kudu diwolak-walik kok. Nggih, ora diwolak-walik gosong. Kosong. Saiki genten we. Pacita. Yo.
lagi iso. Ning Ponorogo iki kota santri. Kudune dhek berkarya dengan penuh etika. Sampeyan ngenjleng Mbak Lucy oleh ning aja didepne Mbak Lucy. Jenenge enggak sopan. Maksudnya sirahe Madhepe rono. Oh, ngono kuwi aja langsung madhep rene. Ayo. kok madhepe mriko ngoten to? Nggih, ayo. Ngerti to, paham to? Paham, Oke, paham. Akhlakul karimah kudu dijaga. Yo. Yo, deblak kuntak. Yo, Ji, rok lu. Sik, Mas. Salah. Salah. Kuwi tetep rene kuwi lho. Kok ngerti to Pak jenengan bocah noleh? Lah aku nyawang kok kene kok ya. Ngene lho, Pak. Sik mbok engko rono lho. Menggok dhewe kok. Ronokno ngono lho. Ah, ngono lho. Kok Anu ora instruksi jalan. beneran. Dong tak ketuk. Delung. Deblak kuntak. Sik to. Pak Ewo lak ngendika to. Heeh. Sirahe madhepe rono. Bener. Lah ya kula ki wis madhep rono. Lah kuwi menggok rene iki lho. Iki sirah liyane. Iki sing luwih terginas neh sampean. Niki kan terkenal niki napa pelawak sing paling energik. Oh. Nggih. Energi ki apa? Energi itu sing lincah. Lincah. Deng jak omong. Kupinge kelomoh langsung. Wong lek orang tak tidoni sindan orang semangat. Bar mangan apa to, Lus? Lus ambune kok badhek men ngene. Gak terima badak. Lang dijak omong dijak ngendika Pak Dalang kowe ora tak nyaut iki mang nyapa to jane gumun aku. Nyaut. Wong yo nyaut ngono kok. Sing energi kuwi alias lincah. Lincah. Ya, juga. Panas. Para penonton ki soran wis biasa lek prenjengleng iki sak bulan wis biasa. Pelawak-pelawak kan mumbul sampe 20 biasa. Lah terus piye? Siji ya apa sini no mahmu adoh kok kulon kono kok. Lah kudune kon ping pira? Lah ya sesuai sing nak bocah 6 sigak jeng minim ping 10. Jalukmu ping pira? 10. Tak turuti. Sapa ngerti iki permintaan terakhir. Sesuk sing nang Ngawi ku ora 10 ngono lho Pak maksud iki. Awang maring tratap sampeyan ngendika ora iki. Sing nang Ngawi sok mben iki cukup 5. Oh iya. 10 to? Ayo. Tulang tak. Kakean. Lah pinten iki wau? Iki 12 no. Waduh kokean loro, Pak. Nggih. Tak jikok loro, Pak. Apa enak juga loro. Wah, terengginas tenan aja. Masyaallah. Rupane kaya ngono tapi ya luar biasa. Heeh. Coba. Panas udan panas aling-aling capek Aku. Nadyan wadon sarata Swara suling masuk lah kami pun kami dulu banyu
Kapolsek Tasik kersa lenggah. Inggih, sembah nuwun. Bapak Ramil nggih. Masyaallah matur sembah nuwun. Mugi sehat panjang yuswanipun. Amin nggih. Sakar bisa Terima kasih. Jawa sami
sami luar biasa. Nggih. Tembang menika kula wau ugi kula aturaken dumateng para pepunden kula, para guru-gurunipun, mbah kiyainipun anak kula pun Brahma Kesawa ingkang lenggah wonten ing Ngabar. Mbahe Brahma ya kuwi Mbah Kung Wahib, ya sing wis ngrengkuh Brahma kaya putune dhewe. Pak Jainul ugi mekaten wis kaya bapake Brahma dhewe teng mriki. Ugi Pak Nasrul lan sedaya kemawon Bu Maryam ingkang nyatanipun ya karo nglawentah santri ning ya tetep tresna kalih budaya. Ya, niku. Luar biasa. Boten kata lupen ugi dumateng penggemar setia Ki Cahya Putadi wonten channel YouTube kathah sanget ingkang rawuh dalu niki. Wah nggih. Salam. Nggih. Kleben menika dipun tenggani kalian anak kula lanang Mas Nanda menika mahasiswa isi Surakarta. Jurusan pedalangan sing sok ngasta wonten mriki Mbak Lucy, Mas Nanda niku. Oh, ngaten. Ndi percaya. Nggih. Mas Nanda ndi? Ondele. Oh, nggih. Oh, niku nggih. Wis tau dijak. Blas. Nggih, siap kathah mriki dalang muda luar biasa. Nggih, leres. Yang pernah meraih beberapa prestasi juga. Alhamdulillah. Kan tegese wayang ora bakal punah mergo tuwuh generasi dan generasi lebih baik terus. Nggih. Menika wonten awala saking pepunden kula Bapak Haji Suli Daim MM, Wakil Ketua Komisi E, Wakil Ketua Fraksi PAN ingkang ngersakaken lelagon apa iki? Wijaya Kusuma. Ha nggih. Wijaya Kusuma. Nggih. Tapi tak golekne kanca Mbak Lucy. Oh nggih, kita ayo wah iki lho. Iki sing anyar iki coba. Ayo, nggih. Ini iki lho, duwe bojo sing ngene iki lho, Rek. Lho. Iki musuhe Sumber Kencana. Ayo, Mira. Oh, Mira. Jan ya. Bojo ngene iki. Cublak suweng men jumeneng. Yo Mbak Mira, dados.
Thank you.